Samet, Bang. Ya. Nurung turu aku, Cuk. Pirang dino ora turu. Iki opo? Empik. Aku jangkrik. Lah nyekel kok tuh takok iki opo? Itu ya. Cah kene. Ngomong lambene, Mbak. Ngomong lambene. Tuku. 5000. Wow, oke. Okay. Dilurut dulu. Tuin-tuin, Mbak. Ewu. Eh? Enggak, ewu. Ewu. Fish, fish. Sapkiu, Mbak. Kiu, sapkiu, kiu. Oh. Ora kiu. Kerungku lek kiyu mah. 5 5 5 5. Oh ya wis tak jupuk sik 1000. Oke. Mundur dul sik, Mat. Melu aku, Mat. Bang si cucuk. Iki nek sik nang aku. Pantes sik 5 5 5. Sampene drama. Drama. Upah 5000. 1000. Amit, Mbak. Wis, tak dene. Bagi den. Piro iki den? Lah, berarti tambah 6000. Ah, 5000 ya. Den. Pas-pasan ini. 5000. Piu, tenang iku, Dul. 5000. Ya. Boleh. Kok kiyu songo iku? Songo ya kiyu. 1000. Wong loro 3000. 1000. Ah ditipu garangan. Yo ora. 3000. Apa dul? Mangan sego mbak nek mung duwe, Mbak. Lah iki tekan mbok sego. Wis. Tak perlu. Balak kosong ya, cakin si Amin. Orang gendang. Ira terbetul ngomong betul, ambil betul tak tu betul. Gendang si, dah ngoceh ya ambil gendang. Papat ni, papat ni. Oh papat betul. 045 gitu. Ngomong betul. 45. Lima. Limo ya. Loro, telu. Aduh. Papat cuk. Kalah-kalah, Mbak. Iya, kan. Mana awakmu 6. Berarti menang aku. Amet, Mbak. Ayo, tolong ewu. Tolong ewu. Tolong ewu. Wis, de modal meneh. Kopi nang kene ndi mo? Oh tak dupak congore. Balikno wis. Nah, suarane cepet tak kene. Ngomong lagi ning ora? Lambemu. Terus iki. Kopi nang pacet iki mana ya, Bu? Mana ya, Bu? Pas banget. Menang iki sama kowe. Menang, Dul. Percaya apa dorong tangannya mbak? Ayo mulai ngomong di sini kok mati kodoh dulu benda-benda lah ya orang tak terlalu ya woi ayo bong komet di ngapain ah wenak ini kopi ini ngopi sih sewu mbak dul ngopi sih dul bentar selambingmu dul nyusu orang ngopi tolong ibu. Ayo temu lawak lambe jepir koyo luak udah ayo mat aku lu mat ayo mat aku jalan ewu mat ya jalan ewu turu mau turu
kapan suke mu? Kapan suke mu betul? Ayo suke kita nang ay. Ah, suker tu nih tur nang ini coba. Pindah hari ini. Ayo tur ngomong tur. Ngomong. Ulo. Mati. Pindah hari ini tur. Tekat tu lo mbak. Tentul. Udah, long loro.
Ayo, Mbak. Saya ketemu, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Pantesan kok mulai. Pantesan. Ewo. Nek duwe kiyu mah lu aku. Iya. Duwe yang prek iki. Nek nek aku sing remo. Ayo. Susu 2000. 1000. Ayo cepet nih barak kosong iki lho. Dan. Barak kosong ora gelem ya. Bro. Capek weh, piro iki capek? 12. Setumel kan. Wis. Ono nek. Ono oleh duwe. Bongkong. Wong siji bongkong. 20 weh. Piro? 20. 25. 35. Kertun yang selamat 35 tak dukung men kok kayak aku sewu men berarti nombok selawe ayo mbak buka mbak ada mbak ayo buyu lho cakin si iki piro iki dul songo iki giyu iki songo iki kalah wakmu itu gak bisa mbak orang balak itu tapi ini 62 sih ngomong ini 60 ini kira ini apa-apa gak podo kiune ini awakmu rasa melu-melu aku melu, aku jalur bagian yang selamat kecuali ini orang iso gak iso mbak orang iso iku mbak kecuali enang balak itu wakmu iso orang iso tapi kan dibagi turun dulu ya orang kebagian aku cuk kowe kudu pangan 20 iki pasangane si pasangan telu mbak pisan mbak kira 20 yo 20 20 kene kaya telu 80 wis 40 iki kira lah kok iso padha kiune lah aku kok ora kiu iki kedune barak 5 iki kene telu mari wis to telu wis oh ya telu sosok loro mbak 1000 sosok loro yo aku nyimpen kartu dul neng bidul kok paling akeh dong dul eh dul nang genah apa sih lo itu nih sama telu di ya uang telu duit tuh ngake dewe gue selamat sih ngedum ini kalau gue mau mbak orang genah gak apa kok gue sidik gitu kecita bumburi mukai oh iya ya aduh campur aduh gede nih balak 6 waduh nang kene cuk cuk malah 10 10 dul 15 dul 5 5 di ojo ojo dibukai ayo ngomong 10 apa buka 15 sih mau ayo eh 10 apa buka ditambahin mana 10 wes yo tambahin mana 10 ojo dibuka engko lek tawar meneh ayo dia ngerti tapi ya nambah mana? Iya nambah 10 nah baru buka kartu kayak mana nih wasi nih pakai nambah-nambah sewu cakin itu sewu sewu ame jamu bayi 10 nel betul rawan itu 10 nel telung puluh apa ya ayo 35 25 berarti aku nambah 25 nih ya iya 25 nih wah ini mbak ini udah balak 6 ini oh cuma main-main balak 6 buka aku wis kalah balak 5 ini ayo buka aku si carry balak loro iyo kalah siapa mbak iyo kalah ini sup nah kan menang aku nah kalah bapak ini ses menang tanganmu ini tekku ini mau orang iso berdua ikan ya wis ini tekmu ini tek dul ini spot lu kok bisa manggul ya dul sepurane dul balanya kan kene dul ini curang itu nanti balak lorong kau ngerti jaman ini wis koyong ini dul wis tayangis di cepet lho. Mana
tangannya aku. Ya Allah, kurseng itu. Korek badan, Pak. Matamu kayak menyat atau 35. Ya, payung sarungan. Diagnosisan. Cuk, alam kabut ini. Lepas aku sengit di. Kira toya repot tuh menet tabungan nembang yang ini. Kres, matik. Kayak ngombet tuh. Yo. Iki sing per yo, aja ngilep-ngilep kertu yo. Oh, aja ngilep kertu. Aku muah kok nek ngilep kertu ngene. Tekun. Ayo. Sepenggan. Aja ngilep kertu yo. Aja ngilep. Jarine ora sing per ngono lho. Ayo to yo ra dul. Jarine ora dul. Ngilep kertu. Ayo sing ngomong kok lemah. Mulo. Mulo. Oh, betul. Pulone. Eh, turun. Rambut selok. Oke, yo wis. Ayo. Nanti dhewe pulone. Pak. Ayo, Dul. Ayo, Mbak, sampeyan, Mbak. Loh. Iki lho selamat iki aku lebi karo iki. Cek hitung titikku. Yo. Hitung ngono sih. Masa ora jebot. Weh, cabang bayek kan wedok. Itu. Api antul. Aduh. Ya aduh. Malah papatku mangleh, cuk. Berapa penangkin lo? Eh, iki lo balak papat iki. Curang iki. Wis, tekoro rumah posisi. Kakean mangan sekater. Wis, oke, nek mangan sekater mbak wong tuwa iki pangane begino. Mangan sego, Mbak. Mau balak kosong ya? Cuma sekater ae, Mbak. Iki lo wis menang awakmu. Kocokane meleset iki jane. Kocok ora nggo sabun iki. Aduh, matamu dul. Mangani wak asin. Dul, telu. Ya metuwen nek tabungane dul, tabungane Mbak. Oke. Tak Mbak. Apa kok tak terima? 10 Mbak. Sik ini lho. Kok padha Mbak. Berarti 5000 Mbak. Kok 5000 kaya 1000 gitu ya kata konten lo. Liane mangen. Walah di jariku pentol siji malah loro. Iku lak pentol, Mbak. Loh, wis sambutan sih. Nanti di kopi ini sambutan menen nang kuwi ngoro-ngoro iki cepakan. Tok. Lungguh, Mbak. Lekat tak cocok nanti. Lah telu. Semen tak ngebut semen. Kene 8. Tuin-tuin, Mbak ya. Tuin-tuin. Alat balak ket yo. Sik twin. Twin kiu jenenge. Twin kiu panganan twin kiu kumat amet mat. Dua token kiu. Dua token kiu nek kumat 1000 mat. 1000. Ah, ora sik tok aku. 3000. Lah Gunung Semeru ne pindahne ndi, Mbak? Pindah nang ndas kuwi lho. Pindahke. Ala twin. Balak nemu. Mbak Mbak ini Mbak, satu bune. Kabeh. 12. 2000. 10. 65 65 65. Nyapo, Mat? 65 20. 20. Kak buka kartu. Urung iki 65 iki sing genah. Oh, wis jelas. Piro, Mbak? 20. Tak lawan ambek balak nemu, Mbak. Ya, sip. 20, Mbak ya. Yo, dul, melu ora dul. Mati. Mati. Lah bukan di kan semat awakmu semat iki tak tawar meneh mari ngene wah tawar ne yo kan kurang buka iki yo wis tawar piro
aku mau ndelok-ndelok perbu elek-elek. 5000 ae, Mbah. Piro, Mat? Nang iki. 5000? Iya. 5000 opo iki? Ya wis, manut ae. Buka, Mbah. Heh? Buka. Awakmu sik lah, awakmu sik lho. Ayo nang aku, ayo. Monggo. Awak terus. Amen batuin-tuin, Mbah. Lah tuwin opo? Amen batuin-tuin. Jaman wis koyo ngene. Ora iki lho dul 65 dul. Mana jare tapi iku, Mbak. Jaman wis kadung. Nang dul aku sing tak dul, pisan iki dul. Jaman koyo iki, Mbak. Sik kuat tabunganmu ora iso. Oh iki lho, Cek. Gimana kabar, Mbak? Sik kita entek wis langsung. Langsung bagi ya. Cepu loro, Dul. Balik nek isi iki kosong. Ora ben ora tuku, Mbak. Iki kosong iki. Wis sithik ae, piro iki, Ro? 7000. 7000. Yo. Tanggung men, Mbak. Itu. Yo mong. Nengku nucu. Waduh, cuk, cuk. 65 nek, 65 lah, Tro. Piro nek jarimu? 5000, Mbak. Nengku duh, 5000. Iya. Wis, mati. Buka, Mat. Menang. Heh? Siji. Siji ana mana foto iki, Mat? 3000. Barangmu empat kali. 3000. Tunggal. Apa tuh? Ewet, pengen dekat mari. Aku, soalnya. Wes sedih. Kita koi. Awak mutok sih ngurung lu. Iya, dulu baru terlalu. Tongkol tak, kau. Oke, kenah tuh. Tumben apa? Talen loh, gara recang ini. Awakmu kena rabies enggak? Ikin di sini lah, tuh. Tuh. Oh, tak suara ini tuh. Enggak, kebome. Ayo kira-kira dekku. Kalau ngarep kowe, Dul. Hmm, motone lurus, Dul. Astu mantap lo, Mas. Astu, kleru di. Nyapo, Mbak? Anu, balik iki. Apa sih? Iki balik juga dong, Lik. Buka dong, Mbak. Ora dibuka, Dul. Piro? 10. 10 tumpul mah. Pintuin, Mbak. Telu kare awak iki, Dul. Awakmu dulu ngadep. Wong loro. Paling seng wala tuin-tuin ngene iki piye adilmu ya wong telu aku mah 30 mati melu mah musik ta 30 itu berarti dia pelak kosong ini dia pelak kosong ya wes lah waduk lah pakaian kolam mbak buka mat. Piro teh Mbak? Mung pilimo. Menang opo? Menang balak. Nah, balak Mbak. Entah kene 25. Yo, jancuk main opo kene iki? Yo, loro. Loro. Tetun. Tetun. Masalah tur. Rolas. Wah, teh mau ngulak maling itu. Ayo ngomong. Rolas, Mat. Rolas? Ya. Rolas. Masalah aja pembeli. Rambu lo. Iso-iso. Ini koyok ini lo. Iso, Di. Pes, Mata. Pas men, kayak mahal. Rambu lo, Mat. Tuh. Papat ya man, atau merong bro, papat tenang. Manis, desi. Tangannya nyilai. Mbah Abed, dulu tangannya podo aja nih. Orang aku kan nyukur musuh. Ini. Produksi ini gilong ini. Ya. Siapa lagi ya mbah? Bayar mbah. Jadi lu, bro. Mbah. Kita tidak diam.
Ya maksudnya dhisik ngono tuh. Awakmu salah paham. Wis gelagate wis beda. Menang bal aku. Nanti 10. Yuk. Menang gel. Jaluk kono. Piro, Mat? 20. 10. Aku merpes ya, salpon. Salmo Twitter. Iya, di. Rompulo lah. Le. Wah isin aku karo selamat. Yo wes sak melo. Lah kok urung mbah koe. Ora yo ora melu. Ora melu buat. Wedi. Buka mah itu. Twin. Ngomong. Tak kene. Nah,